Ketemu maneh nang sinau basa Jawa. Balik maneh ketemu nang sinau basa Jawa. Pertemuan sing wingi awak dhewe wis sinau babagan aksara legena karo tetenger pada. Di video saiki awak dhewe bakal sinau sing diarani sandangan. Gene kok kudu nyinaoni sing diarani sandangan. Sandangan iku fungsine kanggo ngowah ngrubah lafal utawa carane maca. Amarga aksara Jawa iku kabeh macane nganggo lafal o. Ana caraka sampe maga bathanga macane nganggo lafal o. Lah fungsine sandangan iku digawe ngrubah supaya lafale utawa carane maca ora nganggo o. In here, in here, bahasa Inggris. Di sini, yang kene sandangan iku diperang dadi telu. Sing kapisan ana sandangan swara, ana sandangan panyegegwanda, ana sandangan wianjana. Sandangan sing pertama sandangan swara. Maklum di pinggire bangsu iki. Sandangan swara iku diperang maneh dadi 5. Iki baleni maneh sandangan ana ing aksara Jawa diperang dadi 3. Sandangan swara, sandangan panyegegwanda karo sandangan wianjana. Nah, sandangan swara iku diperang maneh dadi 5. Yaiku sandangan i utawa wulu, sandangan u sing diarani suku, sandangan e sing diarani pepet, sandangan e sing diarani taling, lan sandangan o sing diarani taling karo. Disinaoni siji-siji. Tekan sandangan wulu. Sandangan wulu iku kanggo swara i. Panulise ana sadhuwure aksara Jawa. Panulise ana sadhuwure aksara Jawa. Wujude bunderan cilik. Tulodo, contoh, misale sampean arepe nulis pipi. Pipi kedadean saka rong aksara, yaiku aksara pa lan aksara pa. Supaya aksara pa loro karone bisa diwaca pi, aksara pa iku mang diwenehi wulu. Dinulis aksara pa dhuwure diwenehi wulu. Loro karone. Pa diwenehi wulu, aksara pa maneh diwenehi wulu. Banjur bisa diwaca pi. Sandangan teruse ana sing diarani sandangan suku. Sandangan suku iku wujude kaya pancing. Panulise oleh sak ngisore aksara Jawa, gandul. Contone, tulodo, sampean arepe nulis kuku. Dadi nulise kuku iku kedadean saka rong aksara. Aksara ka lan aksara ka. Supaya aksara ka bisa diwaca ku, iku diwenehi suku. Aksara ka loro karone diwenehi suku. Lagi bisa diwaca ku. Sandangan saterusé diarani sandangan pepet.
pepet kanggo swara e. Misale sampean arepe nulis nelo. Nelo kedadian saka rong aksara, yaiku aksara no lan aksara lo. Aksara no supaya bisa diwaca ne iku diwenehi pepet. Dadi bisa diwaca ne. Ana kene ana catetan. Ana rong aksara kang ora oleh dipepet, yaiku aksara lo lan aksara ro. Kanggo panulise lo pepet utawa le kudu ditulis nganggo ngolelet. Kanggo aksara re munine re ro pepet iku panulisane kudu gawe po cret, duduk gawe ro pepet. Sandangan teruse ana sandangan taling kanggo swara e. Panulise ana sak ngarepe aksara Jawa. Umpamane sampean arep nulis tembung sore, kedadian saka rong aksara yaiku aksara so lan aksara ro. Aksara so supaya bisa diwaca so kudu nganggo taling tarung. Banjur aksara ro supaya bisa diwaca re kudu diwenehi taling dhisik, banjur ing burine diwenehi aksara ro. Sandangan sak teruse ana sing diarani taling tarung kanggo swara o. Panulise ana ing sak ngarepe lan sak burine aksara Jawa. Tegese aksara Jawa manggon ana ing tengah-tengah sandangan taling lan tarung. Tuladhane toko kedadian saka rong aksara. Carane nulis supaya to bisa diwaca to, yaiku taling dhisik, aksara to lagi tarung. Aksara ko supaya diwaca ko iku nulise padha.